Jasmani awak bahwa utawi Allah di fariku Allah di ana kena ya tafrik ya kena bisa iku asyad dulu nemen apane ilaman oleh ngelarakan kena undunya air kadang-kadang antarane menungso karo apa sing disenengi dadaan pisah duwe sapi api setengah mati senengi setengah dadaan mati bu kelenger duwe pacar sing disenengi setengah dadaan dipek uang ngeblak apalagi besok menungso lho dadaan disuduh no suwargo sing senengi setengah mati dadaan nak ngono ceritane itu duwekmu iki diwenakno kancamu kalak menaka lamakmu oleh neraka sak nerakane kancamu lah ngono wah ana longso dadi wong ape mlebu neraka disudono dhisik suwargane lah sakjane kon ku biyen kok kelakuane apik iki wekmu sak bidadarine kabeh iki wis seneng ku sene gak makat nah diadaan sampai dileboni gak oleh omamu gak ada gini omamu gak ngerokok kono pun kelakuannya Allah gak percaya Gusti Allah kayak suargamu dipek koncomu saya mau kedingin biar ada dunia ini ya nelongso loh roh pacar sampean ya nanti pek mungso sampean kok ya kok kita ngeblak tak gak ya kececeng ya semaput gak iling ikulah kasarane tingkatane kaya apa nelongsone menungso bisa nang akhirati ing kunta lamun ana sira kumin arbabil basair setengah sing pira-pira kang anduweni peningal ati wa arbabil kulub lan pira-pira is peningal ati padha wae cak arbab wong anduweni pira wong anduweni peningal ati gunak nola akalmu yo gunak nola menungso sing nang jero ati umak urusan geger masalah dunia petiki apa mati gak digawa ya gak karu-karuan ceritanya nomane no paciran polisi disetip mereneker kena matani ono dangro ayo yang nyetip yang berondong pemimpin itu kantornya diwantem-wantu cekalah apa tak gawini jaraku nek kira-kira kepengen jihad berjuang ayo tangrewangi dandani pondok dandani madrasah dandani langgan dandani masjid ora ono bae kecekel bukune jare anggota jihad ya jihad lo ngantem kantor polisi gunane opo kan oleh melarat oleh kepui polisi itu step yang kabar metu iso kena matane ono bae sampe kena pinggire kena tutul pas merem gunane kanggo apa ayo ta wong brondo mesti lawas nek pengen jihad yu ayo dandani pendidikan bae lo dandani pondok lo delok ta kaya mengkono kaya itulah jemparian gak karuan dicalok untuk tadi pimpinan untuk seluruh Indonesia mimpin agomo isi bae ta ini harus pengalaman iki yang paling manfaat kanggo sama sedaya dunia ini sampai akhir hati ya apa sih noto pendidikan naik gak boleh saya onek dari bagian negeri DPR sakarpi gak usah niat teman-teman nah itu loh ada yang keluarga pondok kalau nyalak no DPR sakarpi dadi yowis gak dadi yowis iya no gak dadi jarno ketepaan kumuka gak dadi gak ngerepoti jadi DPR bayarannya murah gak cucuk siki di TNI KB walaya pula norado opa layu trika
yen to ora nemoni man sapa wong la kolpa kang ora ana ati. Lalu kedua man sita dadal em rekosone ikilah loro. Ane wa akali gak sempurna. Gak mikir akhirat ya. Perasaan indonya iki omahe ya kapok jek nelongso. Ikulah gampangane kasarane wa yastakhiruhu. Lan ngeremehno sowoman. Ngeremehno hu ing alam. Bil idofa lan dibandingaken ila alam jismi maring laraning awak. Perasaane yo larane awak iku diarani lara. Oh, ana lara sing lara ati. Iku nemene gak umpakat ke urusan donya ben nelongso. Akeh wong bunuh diri gara-gara lara ati. Enane tak ojo maneh. Lah iya kok ana lanang nang ngene kula apa? Apa? Lah kok mau bunuh diri? Kok pancare dipek uang lah kok goblok ketemu sik enom padahal. Dek sik umur likuran nang bunuh diri kok pancare dipek. Pancar dipek kaya ketepaan tanan ndolek ndolek maneh wong sak akeh tunggale blok. Iku menungso tak ketek ya. Kok emane manuh ora ndune sepisan nek bunuh diri iku kenek jangan ngomongnya Quran yang weleh-weleh ya. Mangkotala mu'minan muta'amidan fajaza uhu jahannam holidan fiha. Wong bunuh diriku nak merokok jahannam selama-lamanya. Sehingga repot kan selama-lamanya itu. Mas itu anak pacari yang bunuh diri no. Ya nak merokok jahannam selama-lamanya. Ini hilang ya malak matur kasuhun. Dolek maneh yang baru lah penat aja ndelok pacar baru pas sopi utai bocah cilik iku lau khuyir lamun dan sekarap sopi baina alamil khirman alal kurnoti wasaulajan baina alamil khirman antarane lorone apa cang kelangan wil gak repot kelangan alal kurnoti ngatasi bual wasaulah jalan raket badminton ini kok salah badminton bian ya jauh ngarang kita piki 1400 tahun yang lalu wis ono badminton ini bal ini zaman kanjeng Nabi ono kanjeng Nabi sering cerita tentang bal berarti bal itu zaman kanjeng Nabi ono bal-balannya wabaina alamil khirman antarane lorone kelangan atau kalingan jika podo ya anrut bati sultan sangat derajating dadi penguasa lam yakin ora kroso sapa sopi ora rumongso kena sopi bi alamil khirman kelawan alane kelawan lorone kalingan ya anrut bati sultan sangat tingkatane atau derajate dadi penguasa dadi rojo aslan babar pisan bocah cilik ke umur rong tahun. Nek kapan bali sama oyok nangis gembor-gembor kondom bok ni. Tapi deh, bocah cilik umur rong tahun. Namun kapan gak iso dadi bupati, gak ngurus kena. Iku loh, itu. Aku saya eling, sama saya eling. Biar aku di bal disingit no, omah nak kulon ke pojokan itu. Wedok mati saya kalah nangis mati wedok mati. Oh buat pak suaduk mencelat rumah di sini nunggu aku nangis kondom aku gembur-gembur aku seiling terbayang-bayang umur piro kira-kira. Oh bal di sini nonton goku. Umur kota suaduk mencelat rumah lah kok nangis ya. Berarti gini Vin, saya cilik seneng bal. Mari tadi pemain bola. Mulai tahun 63 ini pemain bola. Sampai mungson antar kabupaten. Itulah gampangannya. Ini sindiran kabeh lho kanggo sampean kabeh iki. Walam ya dalika lan ora ngrumangsani sapa-sapi dalika mengkono-mengkono. Alam lho ya. Alamil khirman ya. Alaman ing loro. Bocah cilik gak dadi bupati. Gak gelo
Tapi nek bali ilang nelongso. Bocah cilik contohnya sama no alam dunyo. Kelangan duit, gak di duit nelongso. Tapi no akhirate kelangan swarga blas gak rumongso. Mong PKI lah ngono. No gak percaya akhirat. Gak kira susah perkara akhirat. Di duit tindak no kemarung gak karuan. Lah iya iya duit kemarung suwengin teh rong juta telung juta dan ya pok tukok no semen nanti sedekah no bangun madrasah langgar masjid dan iya lak suke gak karu-karuan coba nih kawong Islam wong Islam ya ya percaya tapi percaya cangkem itu ilah sampean kudu noto lanang-lanang bagaimana supaya ganjaran sing akeh dengan kesempatan waktu no pondok. Jangan dibuang-buang waktu untuk mencari surga yang bukan main derajatnya. Wakola filmitan maksaulajan ahab wakola lan ngucap sopa sobi ya. Al apa jaga patek kata al adhu ya. Ain dalwawu filmitan ma'asawlajan ahabu ilayya min alfi saririn li sultan apa makna yang paling benar makna murad baiknya gak kena kawana dolanan filmitan yang dalam lapangan ma'asawlajan satane raket iku ahabu luwe seneng ilayya kedua ingsun min alfi saririn limang sewu apa sari cuma ini makna pangkat ya sari makna asa makna ku lungguan kanggu tengok-tengok apa tak karep sampean lah singgah sana kena li sultan kedui sultan ma'al julu satan tunggu alahi ngatasi sarir ucah cilik lho, wah aku nduwe bal kebal-balan, lu seneng aku timbang dikai pangkat dadi bupati 5 tahun dan bucah ke umur 3 tahun ya seneng keibal kebal-balan timbangannya dadi bupati 5 tahun wadah lu ngerebut bupati yang ada duit sak pirang-pirang, saya udah melegu hukuman ayo kena terus nae cekali goreng hukuman KPK pun mau ngamuk, no cocok dikepok ya. Bolak-balik dolar tak kepok ya, terus-terus. Kapan mana ya kan ini? Kong korupsi-korupsi gak dicekali. Kapan kepok ya? Balik. Manutai sapane wong. Tuhul libu ku ngalahaken lu ing man syahwatul badai apa senengi ngurusi weteng. Saiki wong wis kadung kecanduan mangan enak mangan enak mangan enak. Ayo khuyira lamun den sekarep man bainal harisa antara bubur harisa nama bubur ya gak ana cara jawane. Wal halwa lan manisan-manisan. Baina fi'lin jamilin antarane kelakuan kang bagus. Ya garu bihil a'da. Kang makso sapa man bi lantaran fi'lin al-a'da'i mungsuh-mungsuhi waya fron bunga sapa man bi lantaran fi'lin alas diko ing kanca-kancane la'asal kene milih sapa man al-hari saing mangan bubur wal halwa al-manisan wone kecanduan panganan ayo pon milih saiki ayo saiki mangan bubur harisa, mangan enak-enak apa sama iso ngalah no mungso iso oleh pangkat, ya gak ngurusi pangkat, gak ngurusi mungso sempurna mangan enak bubur harisa, cara Arab paling enak, no kena apa kira-kira ini lo kayak sampein memilih ngono kira-kira kisah iki gak sempurna mangan enak baris tadi dari polisi gak ngurus, gak gelem masuk kene ditari biyen dadi pegawai negeri mohon saking ngapane dadi pegawai negeri bayarane murah penggaweane melarat disepatoni diseragami koyo gak waras
aku tak urip bebas sak karepku. Mergawe golek duit sak akeh-akeh iki ndandani pondok. Ya, aku tadi pergi negeri ngono. Yo kere ya gak iso mbangun pondok. Kene pian tau nek pasuruan 5 wulan wis metu gak pamitan ya kene. Keplok-keplok wis gak ngurus. Dolek kepalaku ndolek rendi anak buahku ilang. Biyen gampang ya daftar pergi negeri pokok tanda tangan dadi gak kok saiki nyorok gak karo-karo ngono. Biyen zaman tahun 70-an gampang. Malah ngerempoh-ngerempoh. Sopo yo sing gelem dadi pergi negara. Marine Gestapo kan wong pergi negeri kan disembelih ya bentek gak karuane. Habis arane apa arane dan ramil sak kecamatan beres biyen PKI. Zamane Gestapo ya kare gak ngaku-ngaku duwe catetane. Kapolsek hampir 50% PKI termasuk camate. Ono camat sing selamat PKI gak dipateni. Ya aku apal kabeh. Wong aku intel ya. Tapi gak apa-apa, yang penting dadi wong apik. Tapi ya kaman roh. Nek Begawan Solo itu tumpuk-tumpuk wong gulune pedhot numpuk mulai kono. Iki opo nang banyune ada soto sapisan. Akeh wong ndelok Begawan Solo wong mati tumpuk-tumpuk gak karo. Sampai iwak rajuan, iwak apa gak doyan nggih. Mergo akeh mangan ana jentikan ana apa ana iwake. Iwak segara iki lho. Mangan buat ane jaman Gestapo mati kabeh. Kayak ana sak desa ana kang kene kon kene kira-kira 7 kilo kene tek sak desa mati kabeh sembelih malaikat. Iki lho ceritane gampangane. Palman taklibu syahwat usmariyah. Wahada ayahal isar. Kenapa gak podo menungso? Ayo. Kulu sekabe hada. Iku li faktil makna karena ora anane pengertian-pengertian. Makna-makna Allah tibi wujudi kelawan wujuding makna. Yang siru dadi aljahwa pepangkat mahbuban kuden senengi. Kenapa begitu bocah cilik gak ngerti nek pangkat iku mulya dadi bupati mulya dadi camat mulya bocah ge umur 4 tahun. Lah semono kok saya ono ndonya akeh sing gak ngerti. Enok akhirat iku mulya triliunan tahun nok kono. Iku godhaken. Oh godhak undi-undi mendino menungso. Sampai akhirat gak kawusan. Moko gak ngerti ya supaya ngerti. Kaya apa? Ya ngaji kaya gini iki. Wujudul makna Allah diwujudi utawi tinemuning ngerti gambarannya. Pengertian-pengertian Allah diwujudi lantaran wujuding makna yang siru dadi atau amo papangan Allah dan iku enak. Wah, langsung apa ya? Biwujudi wawujudi weh. Gak usah mutadak wawujudil makna bocah cilik gak ngerti nek iku enak lampanya kaya apa lagi nyindir kabeh lho ya tentang kenapa tau bling-bling kok gak kepingin swarga lho gak ngerti nek swarga iku enak padahal dia ngenangan cerita swarga diceritani nabi sing jumlah 144 ceritane podo. Nong di akal, iyo. Kok cerita podo mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Gak mungkin ya kong kali kong. Pasti ono sing noto sapa ya la ilaha illallah. Wa dzalika wa ta'ala mengkono wujudul makna. Liman istarokot tu sifatul ba'im liman ketiung istarokot. Kang takoroki ku makne kawula ya, manung murote apa? Kang nguasani ya, nguasani ing man sifatul ba'im wa sifat-sifat raja kaya wedhus sapi, raja kaya wasibak lan binatang buas. Lah wong mek perasaane kaya sapi, kaya wedhus mangan ngombe rapi mana mising nguyoh. Lah pote wedhus sak sampean ngono.
ada macan lah soalan jebakan dia pakai kape, sudut dicokoti. Nah itu gunanya kalau macan, macan malah dipedil mati. Ikulah gambarannya. Maksudnya sama kaya wedus, kaya macan. Ngundulai pangan. Walam tazhar fihi. Lan ora ora muncul fihi dalam man sifatul malaika pos sifat sifating malaikat. Alatikang layu nasibuha. Wala yaludha. Layu nasibu kang orang ngenei napa ya ing sifatul malaikat wala yaludha lan ora rangrasakno ha ing sifatul malaikat ilal kurbu angin marek min robbil alamin song pangeran jagat kabeh wala limara ngelarakaken ha ing sifatul malaikat ilal butuh ae adoh adoh marah Allah wal hijama kalingan songko rahmati Allah. Nah terus kaya apa cek kaya sapi kaya kepuye belajar cek iso ngerungokno dawe malaikat lo kaya apa oh sing jarni sukses bisa nek iso bahagia no akhirate iso sowan Gusti Allah sama iso mlebu swarga oleh ganjaran gak karuan akeh. Nah caranya kaya apa ditonton lewat agomo, agomo, kalau gak gelem belajar agomo. Nanti kan ya, bingi oparannya bertentang-bertentang bapak ini, wembok ini. Tak pendeli gak karuan, kok anaknya. Ke SMP, wis belingi gak kaya menungso, dadaan dong-dong-dong. Anaknya bian sekolah no SD apa, ibitan ten SD kapok tono-tono. Lah ya wong di wong Tuban ya kan aku wong Tuban kok kebangetan. Idule nek kulone Tuban, anake seneng akal kagaruan, tantang-tantangan. Pakne mbokne sing pakne nyalano mbokne nyalano pakne nang ngarepku. Terus ana karo, lah kenapa ben gak sekolah nono ibit tidak ya wong nek Tuban, kejaba nek samane wong ngene irian lah. Kok kebangetan. Meneng apa? Saya itu ayu, saya lanang ganteng, anak eluru, laku anak nuaka, butuh gelut di perkara anak. Wes hati-hati, usah salah langkah temenan lo. Di mal, walayu limu ilal butuh al hijab, ila. Orang lara akan ha ing sifatul malaika ilal butangnya atu al hijab lan kalingan malwa. Waka malaya kuno kaya oleh orang-orang adzauku apa ngerasakno ilah fil lisan kejubahin dalam cangkem wasam ulang rungokno ilah fil adhan kejubahin dalam kuping iso ngerasakno enak sopo ilati nah jilat nirweteng ngarek senepi iso ngerasakno suara enak diat kuping cangkem gak iso ngerasakno enak suara kuping pala takun mengkora ono badi sifat di wakus nusoro di ilafil adil atau ilafil ilafil kolbi pak layu pala takuna ora ono badi sifat ikilah sifat iso ngerasa no koyo opo bahagia ilafil kolbi kejamin dalam hati. Nah bahagia itu sing ngerasa ada kuping bukan, moto bukan, apa hati sing ngerasa ada oleh ganjaran, oleh pangkat dur, sing enak hati seneng munggah pangkati dan senengnya menungso sing nonjurnya hati bisa ini melebus suargo paman utai sapani wang lakol baik warana hati lau kedua man laisa waraono lau kedua man hadal khis apa ikilah rosso dan ini wong gak percaya wong fahamnya komunis ya gak iso ngerasa no kaya apa pengen enak ono ing suarku wong gak percaya ya wis gak percaya ya wis gak usah diuber-uber tapi tugas sampean ngandani wong Indonesia cek percaya
itu gas sampean kabeh cara mereka cek oyoan rebutan ngurusin dunia sama rebutan ngurusi akhirat kaman kaya wong layas lasam alau kang rono kuping lau kedweman wala pasoro rono peningal laisa rono iku lau kedweman ladatul alkan po enak ing lagun-lagun bagus yang suram bagus yang rupo wal alwan tegese piro-piro rupo nah wong gak nuk ganti kuping kupingnya kopok ya ya sido gak bisa ngerungokno lagu jenguwena wong ini matanya picek ya gak katok barang ape gak katok wong ayo ganteng matanya picek dari poti apa menungso sing picek amat api cek atine kopo atine ikilah sing tadi berbahaya soalnya walai sawarana likuli insaya kedua menung sokol bono po ati maksudnya apa kol bono kena akal maknanya tapi menung sokol sing lo akaliku buntu gak percaya babar belas nih ono swarga non rokok ono ganjar ono dosa ya sudah Gusti Allah gawe neraka sing ambane gak karuan. Sopo calon penduduk ya ngono iku wong sing gak percaya. Kafir-kafir biarkan mereka. Tugasku mek ngandani gak percaya silakan. Walau kana lamun ana apa kalbun. Upane menungsa iku gelem ngaji kaya sampean ngene iki. Terus malah ngerti akali so pinter. Lama soha kauluhu yakin ora bener ora sok apa dawuh Gusti Allah taala inna dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun inna dzalika sak temene mengkono-mengkono apa cah pitutur-pitutur itu Quran hati sak piturute ladzikra kanggo peringatan kanggo pengeling liman kedua wong kana ka ono lahu kedua walaupun apa hati deh. Berarti kan ono menungso gak di hati maksudnya apa? Iki sindiran ya wong sing sadar akale gelem gunakno kanggo ngaji nah ini wong gak kena dikandani ada sampai PKI ya si jemane wong gak percaya ya dikandani alon-alon lewat radio lewat televisi ini tugasnya mak ngandani di mata radio ati video isi kene wong panane gak melok-melok urusan partai. Gambilane NU ne gambilane Muhammadiyah ya. Ini iki noto rakyate liwat ngaji kaya ngene iki. Pajak ala mongko ndadekno sapa Allah man ing wong lam ya tadzakar. Kang ora tampa pengeling sapa man gak gelem ngaji kaya ngene iki. Bil Qur'an iki kelawan Qur'an mufrisan wong bangkrut minal qalbi sanga atine dadi dawuh Gusti Allah ku nyritakno nek wong sing gak gelem belajar kaya sampean ya dhewe wong bangkrut bangkrut apa donyane bukan ya menungso sing nang njero ati gak duwe ganjaran gak percaya nek paling gak ya bodho lewa-lewa gak ngerti agamu. Ayo sing paling penak sapa lak wong Jawa, pondok ada di mana-mana. Madrasah ada di mana, masjid keleleran tiap desa telulur masjid. Lah kok iso nang mlebu neraka ya apa sih awak ngono bae piye maneh. Langgar gak kena diitung saking akeh. Kuwi nang no mantren jan wae adzan gak kena dirungokno. Iki ndi kuwabe masjid langgar 200 kena adzan bareng. Wis sing ndi dirungokno iki nah. Ini aku saking hebati nak Mekah gak ngono nah, ini nudono ini nak Jawa ini lah nah, ngono sih ada uang sing PKI bodoh banget ya. Walas telah orang-orang sopa ingsun ini ngarep no sopa ingsun bilkol biklan ati ada ikilah ya ati Aladhi taktanifu kang ngepung hu ing aladhi apa idza musadi apa
balungin dodo, bukan ati sing ireng kena disoto, disate, digulai ku bukan. Maksudnya ati yang menungso sing nang jerone ati. Akal sing nang jerone utek sing dikarepno kalbu-kalbu. Akal sing nang jerone utek menungso sing nang jerone ati sing gak iso pisah sampe miliatan taun sing diarani rohani. Bal akni bareng ngarepno sapa ingsun bi kelawan kalbu asiro alladhi wa min alamil amri asiro ing rahasia ngono ya alladhi wa kang utahe sir iku min alamil amri sanga alam amar. Alam amar itu antara alam malakut karo alam jabarut jenenge alam amar. Zaman kape urip ana alam donya. Bisane dina kiamat pindah ke alam malakut. Alami malaikat, jin setan, alam malakut. Menungso ikun alam amr. Di atas alam malakut ana alam amr. Alam amr alami bahan bakune menungso jadi alam amr. Yang Nabi tahu takon bisa Gusti Allah. Muhammad ceritakan takon alam amr. Gak nyanda. Nduri alam amr yaitu alam jabarut, alam Tuhan. Jadi alam jabarut, alamnya Gusti Allah paling dur, termasuk aras-aras itu ngisori alam jabarut, alam amr, alam bahan bakune menungso. Ngisori alam amr, alam malakut, swarga neraka, malaikat alam malakut. Nah menungso apa urip no alam malakut, no swarga gak iso, ini gak dikek no bodi. Gaya bodi nak dunia iki, nak kelakuan api, getaran-getaran sak suara bakal tadi bion-bion ngumpul besok jadi kekayaan sama nak suwargo. Moga sampeyan iku menungso sing saiki nak jerone ati, gak mungkin iso urip nak alam malakut, nak alam neraka, nak alam suwargo gak iso. Nang gawe alam malakut iku, gawe nak dunia, saiki nak dunia sama urip nak jerone awak, awak toko lemah. Yang ngumpulno getaran teko menungso lan akal iki ngumpulno keapian atau keelean iku maksudnya illa fil qalbi. Itulah gambarane. Bal akni mismaria al-alamil amri wawa Allahmu alladhi wa min alamil khalqi wa ut Allahmu wa utawi kalbumu Allahmu daging alladhi kang huwa utawi lahmu iku min alamil khalqi tansah alam dunya alam khalqu. Jadi ati itu termasuk alam dunia. Arsuhu wasoder kursiuhu wasar aldo alamuhu. Resti anu di anu. Wallahmu utai daging Allah dia min alamil holki mandek ya min alamil amri titik. Wawa Allahmu daging ati iku merupakan daging. Daging alamnya alam dunia iku panggonane menungso. Arsu yo istanane wasatu kursiu istanane endi jaman rusuk iki gak ono. Alani bi asir aladi yen kok ana sakjane sir apa gak ono rujuke iku apa rujuke ndireng lahmu gak mungkin. Ati sing ireng iku sakjane istanane sapa gak ono rujukin apa kalbun gak pantas ini menungso ini kuli insanin kalbun ini rujuknya jauh-jauh wong itu aja gak repot-repot
kembingungi. Wasadru tawi dodo iku kursi kursine wong. Ana jero dodo iku ana ati. Iki sindiran kursine wong sing ana jerone ati. Wasadru antuk tes kambe pira-pira onco indra iku alamu alame wong. Wa mamlakatuhu. Lan kekuasaaning wong mau. Walilail khalq wal amru jami'a. Wadilah yang kedua Allah al-khalku kita yang dati akan khalku itu nak kini cuma dati no yo al-khalku apa alam khalku ya alam dunia wal amru alam amar khalku ku jasmani amru alami menungso amru rohani al-khalku ay jasmani wal amru rohani jami'an karu-karuni menungso kumpulan makhluk loro rohani karo jasmani rohani jasmani kabeh iku Gusti Allah sing gawe. Tah kok angel temen sindiran iki lho. Iki nek kamu gak ngerti mbulit malah iman. Walakin nadzari kasir tapi utahe mengkono-mengkono sir. Sir jeruan wong ya bahan bakune menungso sir jare menungso sir padha wae ya. Allah dikola kang dikola sopa Allah ta'fi dalam sir makna sir rahasia sali apa sir itu lho tataan sir ku bahan bakune menungso sing diarani ruh nalikane kanjeng Nabi takon tentang ruh wayas alu naka anir ruh Muhammad wong wong Islam wong kudu takon ring awakmu Muhammad. Ruh iku sapa to? Jawab ana. Uri ruhu min amri Rabbi. Kul ngucap sira Muhammad, ar-ruhu ta ruh. Ruh iku bahan bakune menungso. Iku ruh namanya. Iku min amri Rabbi, setengah saya alam amari Gusti Allah. Eling alam amar antara alam malakut dan alam jabarut jenenge alam amar. Antara ini kena diharani suargo neraka karo arasi Gusti Allah iku alam amar alam bahan bakune menungso jadi makna perintah pangeran aku keliru undang amru dan perintah kalau bukan bukan pe. Amru nama satu alam wal amiru wadaru al amiru kang merintah no ruh bari tadi menungso mel bahan bakune itu kan ruh Malaysia merintah no gak karu-karuan ambil dadi piwal mulku dadi apa al amir pimpinan ya kena merintah no kena wal mulkulan roh dadi rojo ni apa ya ruh sing nak juru ni hati ma di anna baina alamil amri karena saat itu antara alam amr wa alamil holkilan alam alam dunyo no ya alam bodi tartiba no peruntu ditoto rapi alam amr manggono jurune ati alam khalqi ati ditoto rapi karo Gusti Allah menikulah wa alamul amr kute alam amr alam bahan bakune menungso iku amirun merintahno ala alamil khalqi ngatasi alam alam jasmani alam bodi alam makhluk menungso sing alami alam amr iku nugasno awak sing alami alam jasmani iki teko lemah wa ta ruh iku al-latifah al-lati idha saluhat saluhalaha al-latifah iku apa camakno sing paling mulai al-latifah kandungan-kandungan apa repot mon. Sifat sing sangat lembut namanya latifah alati idza saluhat nalikane bagus apa latifah saluha moko bagus lah karena latifah sairu jatuh sekabing awak ruhi merupakan sijining makhluk alus nalikane ruh mau apik nang jero ati panggonane wa mulai moto kuping irung sikil dadi apik sedaya man arafah man utahe sapane arafah ku ngawruh man ing latifah pakot
arofa motong ngawri man nafsa ngawak diwi ni man sopa awak diwi ya menungso, menungso sopa latifah si manggun njuruni hati dari menungso jasmani kapeki hanya ketumpaan ni menungso si njuruni hati ni menungso ngerti ni kapan ngerti no, waman arofa tesa arofa ngawri nafsa ngawak diwi ni man fakot arofa teman-teman ngawri man rupa yang pengirani masing roh Gusti Allah iku menungso si njuruni hati dibantu akal pakai penasihati akal iso pinter nek gelem ngaji uangil ini ya ini kelasis kelas kakap ya tapi sama nulak walik diwingku bahasane kekilah sing diarani tujuannya agama kudu ngerti ku lapisane sopo sing diarani menungso bahkan latifah ku tingkat-tingkat koyong torekot latifah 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 itu mulai dari sifatnya menungso sampai sifatnya akal bahkan nono sing deh kelas kaya dari latifah, latifah itu kaya apa ya cara saya itu ya cara sekolah no SMP, SMA, SD tapi urusannya menungso sih no njurune hati dunde tingkatannya menungso no njurune hati diarani latifah wa inda nalika nalikane mengkono-mengkono ail makrifat ya arofah rubah ini ngerti ini kabeh iki Gusti Allah sih noto Yasumul abdu mabadir wa ikhil makna Yasumul kambus itu sindiran nih. Kambus al abdu sapa menungso mabadir wa ikhil makna yang kawitane gandane makna atau arti-arti al matwi tahta koli kang den kandung dikandung tahta kaulia nol ngisore ngisore gak ngisore ngisor rohani lho ya dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ikilah arti kandungane dawuh kanjeng Nabi begitu gambarane iki bahasane kok angel banget kanjeng Nabi ngendika apa innallaha sak temene Gusti Allah khalaqa ndadekno Allah Adam ae Nabi Adam ala surati la iki PR sampean ya maknanya surah itu apa? Ini maknanya asli yang rupanya Gusti Allah gak mungkin tuh maknanya yang ngatai sifatnya Gusti Allah ngonohailah tapi ini sampai ditugas ini untuk nyeleksi innallah holako adam ala surah di IPR sampai ini kaya apa sama kutu kendel nafsiri ini mak cerita tentang dohiri bayi sampai calonnya kabeh ilmu-ilmu alam ditafsiri ala surati kaya apa kalau Adam ala surati cerita no mau yang diarani menungso yang no njurune ati mau ayo alamnya menungso alam ruh di bawah alam Tuhan wanadoro ningali sungguh Allah ningali bi'aini rahmah kelan peningal kasih sayang ilal hamilin lahu ala zuhiri lafzi wa ilal muta'asifin fitari kita wili rujuk iring Allah sik meragukan wa nadzara sapa Allah kok diwaca iku dianu dhewe ilal hamilin mare wong kang padha apa makna murad ya ngartekno kabeh lahu maring hadis no maring kata-kata iya iku ala surati ala zuhidaf dia ngantai zuhidaf kata-katanya hadis wailal muta'asifin mari wong kang padha jeruk-jeruk no ngape fitori kita wili ngatasi dalan nak wili hadis wes nadur aku sanksi tapi ngu diterus no dewe ngerti ini dawe kanjeng Nabi ala suratihi dari dulu Gusti Allah gawe Nabi Adam ala suratihi
Iku sampean tafsiri dhewe iku apa-apa katane surati rupane Gusti Allah utawa ditakwilan maksude kaya sifate Gusti Allah. Iki butuh sampean pelajari maneh bangsa ngene-ngene iki, iki tentang urusane ilmu tarekat. Sapa maneh gak sampean lho. Sing nafsiri bangsa sing angel-angel kaya ngono ku. Pinter dhisik paling gak S2 lah. Jurusan agama, jurusan ma'at tadi baru nafsiri dawe Gusti Allah, dawe kanjeng Nabi ala suratihi. Dola abot angin dadaan. Wa ingkanat rahmatuhu lil hamilin. Wa ingkanat lamun ono wa rahmatu kasih sayangi Allah lil hamilin ikut duwe wong kang padha apa sing kene iki alalah di wong kang nanggung-nanggung kabeh alalah dia ngatasi kata-katanya hadis mau aksara haleluya ke min rahmati timbang kasih sayang Allah lil muta'assifin di wong kang padha jero-jero nang kabeh tak wene dalam nakwil itu jelenteng hadis mau kata-kata dawuh Gusti Allah bakal ngerahmati lho. Iki nek aku seneng nafsiri sing cara ala lafzi bae gampang. Tapi nek jero-jero nek arti iku nek gak pinter gak iso. Gusti Allah gawe Nabi Adam ing atase rupane Gusti Allah iku bagaimana maksud kok rupane Gusti Allah? Ayo, ikulah di jerukno maksudnya oyok sifat-sifatnya Gusti Allah ane rupa kaya gini ki nek Gusti Allah dirupa kaya ma podo mek menungso di ana rahmata karena sa'ir rahmat iku ala kodrir musibah ingatasi kira-kirane kebelain terus diselamat oleh rahmat kasih sayang selamat. Wa musibatu ulaika utai keblaene mengkono-mengkono hamilin aksar kulayake wa inisyaraku senajan bebarengan sapa hamilin bi musibatil khirman ing dalam keblaene wong kang kaling-kalingan kabeh wa inisyaraku kang bebarengan ya sapa hamilin bi musibatil khirman ing dalam keblaene wong kang kalingan maksudnya enggak ngerti. Mesti ngerti baik tentang arti dawe Gusti Allah. Gusti Allah gaya Nabi Adam podo karo rupane Gusti Allah. Uweku kaya-kaya atau gak ngerti cuma ngerti bulat gak karuan hati ini. Mesti baik akeh kudu arteni ku jero omong dawe Gusti Allah dawe tentang wong sing makrifat. Diterapno sampean gak iso iku podo karo wong Amerika carane gawe pesawat sampean gak nyanda min hakikatil amri sanga sejatine alam amare Gusti Allah amri mano alam lho alame menungso pal hakikat ute sejatine perkara hakikate kaya apa to iku fadlullah utahe peparinge Gusti Allah yuktiku paring sapa ali ing fadlu man ing wong ya saukang kersa sapa Allah kabeh iki sumbere teko Gusti Allah ra desa muni mergo pemancar lho ae menungso sampe iso kaya ngono mak mergo ali peparinge Gusti Allah Nabi Adam oleh peparinge Gusti Allah malah iso-iso ya sampe iso Jepang iso nggih pesawat mergo ali fadlullah yukti himan ing wong ya sakang ngersakno sapa Allah. Dul wallahu ta'ala Gusti Allah kudul fadil azim anduane peparing kang agung banget. Wa ya ta hakikat hikmatu hikmah Allah. Wah, wong iki wong kaanean-kaanean iku wis luar biasa itu ilmu hikmah teko ngersane Gusti ilmu hikmah iku ilmu sing langsung bisian-bisian Tuhan namanya ilmu hikmah. Itulah gampangannya. Kita
bisa kok nyandai. Ilmu sampean hasilnya belajar, tapi kadang-kadang ilmu hikmah. Yang tasubi gawi khusus sapa Allah biakan hikmah man ing wong yang sak ngersakno sapa Allah. Sapa sing oleh bisian-bisian Tuhan wong sing dikersakno Gusti Allah. Bisian-bisian kowe jaman Pak Karno, Pak Harto. Terus kabeh iku Pak Karno, Pak Harto iku oleh bisian-bisian Tuhan. Gak mungkin Pak Karno gak bisian Tuhan kok sampai iso gerakno Indonesia ngusir Londo, ngusir Jepang. Kabeh bisian Tuhan, tapi ceritane dawa critakno lho, kene apal gawe cerita mau. Tapi sampean kudu gawe cerita dhewe. Sing matok akal semono Pak Harto. Pak Harto iku pendapatku yaiku wong sing oleh bisian Tuhan kok nyembleh PKI sak Indonesia Pak Harto sing oleh bisian. Supaya PKI gak lho sampe mateni kiai sak Indonesia biyen iku jaman Gestapo. Selamat Gusti Allah turun tangan. Perasaane wong PKI iku Nasution sing mati diadaan tendean. Lah kok ora langsung ngomong aku jenderal dhewe Prapto niku dadi kancaku biyen aku ngiling watu wae jenderal-jenderal sak usah metu teko Pulau Buru. Ngiling watu Dolombe nang Tuban nang ndi. Aku diomongi Pak Kopur temenan aku remotoku dhewe. Sing mati ku Nasution. Lah kok dadakan berubah dadi tendean. Aku geleng-geleng kok sing ngomong sing mateni ngomore aku. Zaman iku sekitar tahun 80-an. Nggih. Para Nasution saya urip iku ketuane tentara sak Indonesia waktu iku Nasution ya langsung manggil Pak Harto sembelai PKI tek PKI sak Indonesia sing nyembelih PKI ku malaikat. Ya, sing turun tangan Wali Songo lah kene bagian penerus gue ngaji nih Songo nok kene ki bang gue sama ikan nih cinder pangkat dudur ngumpul dungo nok kene bos bayang asal melapoi aku gak melok melebu tak wasi mundak ngesungkan nih aku ini ikulah ceritane gambane termasuk iki mau wa mayuk tal hikmata wa manutai sapane wong yuk tal den parima al hikmata yang hikmah Quran iki pakot utia khairong kathiro mutamun den pariman ing kebagusan kang akeh. Sampean kudu kendel mulai saiki niat ingsun urip sepisan kanggo mbangun pondok besok moro-moro ilmu teko dewi-dewi. Dari mana hikmah ya moro iso tak ndolek duwike asal niate sitok urip pisan kanggo dandani pondok awas tore kok sampean dandani TPQ tidak iya sanawiyah sampe dadi pondok iki jihate pondok Sunan Derajat. Wingi kan kumpul wingi kumpul ora ape penggede-penggedene termasuk muridku sejak jaman tahun 75-77 tak todong kabeh wis gak usah mbakas urusan partai bulet. Ayo bakat pendidikan usaha Indonesia kabeh ditoto walnaud becik bali sapa kita inal goro di maring tujuan wis saya balik cerita asal kok mbelah kerak runo-runo mau kot arhoina atiwal kot arhoina atiwala watawalna an-nafsa fin amrin wa alamin ulumil mu'amalat bakas al-ghorota wakot arhoina teman-teman jeruk-jeruk nasabah kita atiwala ing apa watawalna an-nafsa gimana sindiran kabeh ya. Mereka masih ini malah gak ngerti karpe. Tolah ma'an itu tiwal opo. Maknani murad be. Gak kena dimaknani ini ki. Indiran. Yang cerita-cerita no be ya.
watawalan dawak-dawak no kita nafsa yang nafsu fi amrin ing dalam urusan huwa uta amrin ku lalu luhur min ulumil muamalat sedang ilmu-ilmu muamalat kita kabeh burung waya ilmu mukasafah ilmu muamalat ilmu belajar iku muamalat kamu kok nyeritakno ilmu mukasafah ilmu kebuka hati kejuron-kejuron bakas iku bakas wali abdal bakas opo ing balik maneh ring ilmu muamalat alati anak situ kan nejo kita ha ing muamalat ulumul muamalat fi hadzal kitab ing dalam kitab kitab iki bukan cerita ilmu jeruan ilmu muamalat ilmu latihan akal supaya cek iso namanya ilmu muamalat liwat belajar pakot zuara teman-teman jelas anarut batal halak sak temene tingkatane kerusakan laisa iku ora ono apa rutbatul halak ora ono ku illa lil juhal kecoba kedua bodho-bodho al mukadzibin kang ora percaya kabeh ora percaya marang Allah padha dari cerita gaib mau mblakrak-mblakrak mau wis jelas sapa to wong sing rusak donyane sampe akhir wong bodho wis bodho gak percaya Gusti Allah pisan nang donyane bodho kada gak percaya renggone pemerintahan pisan buyar tapi karepe nok kene bodho agama gak percaya swarga neraka wis kaya sapa ya kaya PKI arwan kok iso gak iso tak delok iki bodho-bodho piye niku ora delok ayo nang ngene wetan ngono ala apa sampe melok PKI biyen kok aneh-aneh bae tapi kadang dendamnya sih ono sampai saiki terus dia apa dendamiku saya tak nyantri wes masih anak PKI nyantri nak pondok jadi wong pinter wasyahata tu tadi kau tay saksi ne mengkono mengkono rutbatul halak nek bujate kape ku mergo goblok goblok gak gelem ngaji minggi tampilah songok dawing Gusti Al-Quran wasunati rasulan dawing Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhul ora mlebu tahtal hasr wa syahadatu zalika utawi iku la tadkhul ora klebu apa syahadah tahtal hasr ana isore den itung sing kena diitung saking akeh no Quran hati nyeritakno tentang kabeh mau pali tadi kaya kurna mungkona mungkona latat huluh gak kena dihitung saking akeh lam nurid orang nyeritakno sopa ing suna ing syahadah wis gak usah ceritakno doa gak mari-mari telung dino telung bengi ini bakas ceritanya tentang urusan-urusan dur mau terusnya arutbatus saniyah ganti sisi ini wa amma zikru anapun tawi zikir ya basir ya basir ya basir carane kaya apa fatakula mongko ngucap sira bismillahirrahmanirrahim Allahumma hu Allah antau tae panjenengan kal basiru tojo dak kang waspada ngawuri segala-galanya bita kok iki jawahir maujudat kang lembute jawahiril maujudat apa benda-benda ning barang kang tinemu segala macam apa yang ada Gusti Allah sing lembut-lembut sing ngerti jumane sing gede-gede sing sak gajah sak semut budak ngerti jumlahe al-jismaniya kang basa jisim bangsa awak kaabsori kaya oleh ngawasi jenengan bidhahiri hako ikil maujudat kelan dhahiri sejati yang mau judat
barang-barang kang tinemu nae maujud-wujud maujudil. Barang-barang sing tinemu ya sampean iki barang sing tinemu al-khisyah. Kang bangsa rasa. Ana jasmania, bangsa jasmani, khisyah bangsa rohani. Menjuru rohani ana akal, ana menungso, ana nafsu, ana setan. Ana malaikat fatar muka ningali jalan tafasil al-a'rad ing princi-princiane pira-pira al-a'rad wal akwan. Sajane maknane padha ya. Benda-benda wal akwan barang kang tinemu kene. Ana benda-benda apa barang-barang sing tinemu fi maujudat til imkan ing dalam tinemu ne maujud tinemu al imkan apa sing gama imkan maujud di imkan tinemu ning wis makna murate jagat ngono ya karepot imkan barang kang tinemu mana padha kabeh ku asalu nyuwun kula ka njenengan yaman hudzat kuya Gusti Allah laisriluhu kang ora nungkulaken ndo ing man sakno napa tingkah an sakne sanga tingkali ka ono kerepotan Gusti Allah ini itu wala-wala ya khillu wala bimakanin ya dajud wala ya khillu lan ora manggon sapa-sapa man ya Gusti Allah bimakana siji ning panggonan ya akhire temurun karo kamane ya dajud Gusti Allah kang lumen wal ihsan gawe kebagusan nawir basori nawir mugi madhangaken jenengan basori ing peningal kula sampun padhangno Gusti basari peningal jasmani ya wabasi roti peningal ati ono moto jasmani ono moto ati binuri basorika lantaran padange pengawasan panjenengan albagi kang tetep wa ilmi kalan ilmu jana arubani kang bongso pangeran hataya kuno sehingga penur li kedwi kula ku sam'an dadi pengrungu basan dadi peningal waya dan dadi tangan warisan dadi sikil walisanan dadi cangkem makolban dadi ati ngopo karpe ngono iku wah itu kok diwaca itu wana wir mugi madang akan nyani ing kula pian warika kelan pepadang-pepadang jenenge to pituduh nyane kenek ini simpat sediwoco nawir bi anwarika ya Allah ya basir as'alu nyuwun kula kain jenengan antu sakira mungkin nundukaken jenengan nundukaken li datang kula khotimal ismi ehatame asmo ya basir abdaka kaulon jenah sopo khatami asmaning Allah ya basir mulaikat martoyail inna kasa istuni jenah ala kulisya ing kodir kukuwoso titik manutai sapani wong lazamai kuna tepiman alaihi ingatasi yang satu ngoi kemau cah ngono wae karena mongko ono maneng min arba bis suluk setengah saya wong kang andueni as suluk apa nuju marah Allah suluk salikun sulukun wasa wah nuju ring Gusti Allah sukses salikun sulukun piro piro suluk wafata kalan buka sapa Allah aina kol yang peningal atine man mule waspada iso le ilmu laduni wana wara lemadang akan sapa Allah basara yang peningal iman bin nazari klan bisa ningali
ningali dengan mata hati, mata kepala dan mata hati wal iti ala ningali, ningali mata hati, nauturi ata kepala ala hako ikil asya yang ada sejati ning piro-piro perkoro jendelok kelompok, jendelok buato eh sepeti lu nak juru kelompok ada lengani tata faslun bismihi ta'ala al-hakamu ya hakamu ya hakamu ya hakamu iklam ngerti o siro anal hikmata saat temen hikmah wis dadi bahasa Jawa hikmah ibaratnya tetembung anil ma'rifat yo ngerti makna wadah ngerti hakimun dat kang ngerti walai saurano syai'un opo swiji abdola kang le mulio minal ilmi ngungkuri ngerti ngerti weruh paling mulia ku weruh ilmu billahi mara Allah kenal Gusti Allah roh Gusti Allah wa tariq lan jalur-jalur al-musila kang nekano ilahi mara Allah coro-coro piye bisa nih sama iso sambung karo Allah lah coro sampean lewat ngaji kaya ngene iki itu rekod sampean supaya iso sambung dengan Allah Allah Ta'ala Alif Lam Ra Kitabun Uhkimat Ayat Kitabun Kitab Quran Uhkimat Kang Den Kukuhaken Ayatuhu Opo Biro-Biro Ayat-Ayate Kitab Alif Lam Ra Maknane Sindiran Ngono Sono iku kata-kata mutiara padha wa alif lam mim wal hikmah itu teh hikmah apa tas dikatakan hikmah sifatnya niku sifat min sifatin dah cong sifatin zatin Gusti Allah hikmah bijaksana hikamun hakamun yuhiruha kang ngetokno ha ing hikmah al akal pakal kebijaksanaan iku muncul itu kok akal akal magone no utek wawa tak wawa utawi hikmah iku ana 6 aksame 6 bagian kebijaksanaan kebijaksanaan sing metu teko akale menungsa iku 6 macem siji hikmatun hikmah kebijaksanaan fisri yang dalam jeruan yang menungso yang dalam rahasia yang menungso karena wah hikmah halan kebijaksanaan fil ala yang dalam terang-terangan wah hikmatun fil ruh yang dalam ruh bahan bakunya menungso wah hikmatun fil nafsi hikmah gunane nafsu makanya nuk jantung fungsinya nafsu kanggo gerak no darah nafsu gerak digerak no setan setan bahan bakun wawani genin roko tanpa nafsu menungso gak iso urip awa e menungso gak iso urip wah hikmatun dan hikmah filkolin dalam hati ke uripe awa iki fu unane kanggo menungso senon jurune hati wah hikmatun hikmah fil jismi dalam jisim jisim bisa urip lantaran digerak no nafsu mau tanpa jasmani ya gak iso menungso urip no dunyo fasiru utawi rahasia atau sir kandungan-kandungan pusat sir huwa ikutaya asiru al ijadul awal kang mujudna kang pertama sopo sir yang mujudna pertama kali ya Gusti Allah yang benjeruan alladhi ukhtuso kang den khususno bihi alhaqu bihi kelawan sir alhaqu apa Gusti Allah kang bener ya Gusti Allah haku sifate Gusti fi ibda'i dalam dadekno fi ibda'i ing oleh dadekno haku ya Allah no ya oleh dadekno Allah al awalam ibar jagat jagat lapisan jagat sing buah pirang-pirang
berlapis-lapis, lapisannya gelombang radio, TV, handphone, teleponnya. Kalau aku terima yang atasi kira-kira yang barang saya kanker, sopo Allah. Mimakrifati sang makrifat mara Allah. Ayati himayata nuduna sopo Allah him ing. Kana rujuke ya ing khalqu wa makhluk. Ing awalim ya kenek. Liarifu supaya ngaweruhi sopo. Cek padha wae apa ya. Him ing awalim ya ono jagat raya ya. Ini adibu sopa awalim ya wong sing urip no jagat raya hu ing Allah falaisa mongko ora ono apa kelakuan diri telur kelakuan ya arifu ngawru ing Allah arifun sopa wong kang ngawru ga ono wong sing seroh Gusti Allah ilang biko trisiri kejelokan kira-kira ini sir siriku jeruan sing non juru ini awake menungso janji menungso durung duwe sir rahasia-rahasia sing peparing Gusti Allah gak mungkin jadi omak ripat nah sir tekondi alladzi auta akang nyalehu ing sir sopa Allah fi ono yang arifun rambian kabeke lo malah iso pinter mengguna sir sing diparing Gusti Allah melebuni jurwati sama liwat ngaji kabeke kata kau bila saya ngonompo oso po arifun wong makrifat wong pinter mau al ijada hatta kobila al ijad nombo-nombo al ijad ing apa den wujudaken wasyatala ningali sopo arif al hikmah hikmah sampo iso sing gawe kabeh Gusti Allah sing bijaksana ya Gusti Allah walahu lana kedue hakamun hikamun hakamun khulwatun utawi ya dian apa dian rialati nyepi asmane Allah al-hikam al-hakam ya mau nurialati wa muadzabat wa dilawala netepi moco diwoco ya hakamu ya hakamu wajuklan lesu poti pasani wakilatul makalan sidik yang pangan ojo mangan sampai lemu-lemu waman utai saman aroda ngarepaken man al-kaswa yang kebuka atine ala alamin ilmin tak alamin ya ala maksudnya al-kaswa ala yang pantai alamin ya ilmin gak pantas ya yang ngantai alam ya jagat raya awa anil hujwa soko aling-aling lapisan-lapisan dunia ke lapis-lapis seno lapisan alam menungso na alam jin na alam malaikat ini kamu kepengen roh lapisan-lapisan kaya lapisan yang gelombang-gelombang radio TV wah fatahalan buka sopaman alam buat paman arotal kasfa putih fataha kobra ya yang lawang-lawang anisona asal gawe kegawean kekan ilah ya kang bongso pengiram malah isong ini isong ono ya mbah malah lu kak nyono ya mbah kayak pondok gini kak nyono yang tukang nukang kayu biar rene ku buduh kayak rumahnya puwin ternukang kayu tapi gue salah sengersana insinyur bangunan ya rene melarikan diri pondok gak iso popo lho malah noto insinyur bangunan gak karu-karuan kalau tak cacak insinyur toko perguruan di jurusan bukan tambah keliru kabe kayak kuda-kuda tambah coklat gak karuan ah ini goblok-goblok sekolah nunggu ini kuda kena itu dibanding rene bangunan dan gawe kuda-kuda ambruk tambah keliru kabe kok kabe Gusti Allah sing paring nek pondok carun dadi ya duit teko dewi-dewi sing iso bangun teko dewi-dewi bahkan sampai sing iso ngerancang teko dewi-dewi eh banyaknya wedok awas kan banyaknya kurang lanang tak sel ono wih cawe itu akhirnya gak ngising gak iso cewok
mau cewek kabeh ya. Kuatir ditoto cabang tuh banyune kono sing pedhot ana sing apa. Banyune ndi-ndi kabeh iki bingung banyu untuk mulai udan tapi kayak mulai. Oh, Jakarta banjir, Jawa Barat banjir kene kelongkongan. Kan udan musor kok dungaren kok mulai kate seiling. Siramono aja gak mati yo. Androno unduh ya. Tapi sih gue apa enggak pegangan ini muncul kok sampai hilang. Manfaatnya abuab kok hilang. Anil khutbi anwil sona'a ilahiyah itu tak? Iya. Caranya kaya apa? Falyat lu ismahu. Mongko moco soman ismai asmane Allah Ta'ala hakamul adl al-alim al-hakim al-hakamul adlul halimul hakim papat ayat asma'ul husna diwoco wayu razim lan teponoman alai yang atasi ismau diwoco joleren-leren fi khulwati yang dalam panggungan kang sepi biryadotin kelawan latihan sampai faya timungko nekani ing manho timul asma hadaming asma papat mau mulai kate teko saya membeku bekuani mulakat butuh tumpaan metu teko suara sampean teko getaran pikiran sampean saya membeku koy anyep dadi es kena dikingan temasu jadi mulai kate tok mergo bacaan sampean sing ngetokno suara lan pusat teko konsentrasi dari bodi ini mulai katina khotimul asma wayuh pira nyeritani sopoh khotim huingman bisalah sati awali makalan telu piro-piro alam awaluha tai kawitane salah su awali maiku alamu syina alam kegawian masani alamul aksyab alame alamul aksyab mana ya, oh sebenarnya kemana ya komparan itu cacukulan itu ya, gampangannya maksudnya suket ya alamnya cacukulan wal akokir lan piro-piro kayaknya akokir jarang pihak mana terus galian-galian terus watu apa mana gak dimana kalau tambah angel wassalam satu nama telu alamu tauhid alam nyuije namara Allah wa man tala hadal ism sampane wong ku maca maneh kala asmane Allah papat mau dubura kuli sausih saben-saben salat wa zikir lan dikire ada tau saitungane hadal ism hukul khusul al-hakamu tok ya di total dia hak kap mimpi roya fa inna Allah saktamuni Allah yarzuk bakal paring Allahu ingman al-falma ing pengertian malik iso sembarang karir wal hikmat alat ilmu hikmah malik iso gak karu-karuan fa'idha ta'khola narikani melebuman al-khulwa ing panggona kang sepi wa ta'lala mocoman ada tau saitungane hakamun no waya kalan ngucap man Allahumma inni sa'istuni kulo as'alu kunyuan kulo ka'in jenengan ya Allah ya Rabbal alamin ya pengirani yang jagat kapi antak di mungkin nekani ya hajatin kebutuhan kulo ini butuh apa diwoco karo iki dungane diwoco hasilnya kaya apa fa'innaha saat temani hajat untuk dan tekani apa hajat dan zikir apa wa amma zikruhu habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah warida wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.